Kesatria jaga bumi pertiwi kobarkanlah semangatmu bernafaskan trisila berpedoman Pancasila budi luhur prajurit lintas samudra jaya pertama dan yang terutama nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Panglima Yudha Margono. Alhamdulillah rawuh pas limbukan ya. Orang gerdalang londo iso ngepas ning ngene iki. Ayo. Oh ya mung meneri wae tolah-tolah. Ora ngono piye lho. Pancen jaman saiki kudu ngono kuwi. Mergo aku wis kulino ning Karanganyar. Mayang gekeng roro bupati teko ya mandeg kok, Nduk. Ha iya, ora apa-apa. Matur nuwun dhumateng pepunden kula Bapak Panglima TNI Laksamana Yudha Margono sekalian Ibu Vero. Oh ngono. Mboten katalumpen dhumateng sedaya jajaranipun. Awit saking panyengkuyung saking Pangdam 5 Brawijaya selaku penanggung jawab. Oh ngono. Lan ugi Brigjen TNI Amino selaku staf ahli Panglima TNI ya. Dan Rem 081 yang menugaskan Dandim Magetan Letkol Dani Indrajaya SIP sebagai penyelenggara dan yang membuat anggaran wayangan pada malam hari ini. Oh ngono. Ugi ngaturake panuwun marang Bapak Bupati Madiun, Bapak Haji Ahmad Dawami, Pak Kajimbing, mboten katalumpen dumateng Bapak Wakil Bupati Bapak Haji Hariwuryanto. Oh ngono. Iya Mak, iya. Tema besar yang digelar adalah Karya Bakti TNI Skala Besar tahun 2023. Ngono. Karya Bakti Skala Besar ini merupakan salah satu program TNI sebagai wujud Dharma Bakti TNI dalam membantu menangani permasalahan sosial dan kemanusiaan,
Tentunya manfaat dari kegiatan karya bakti ini adalah agar dapat dinikmati secara langsung oleh masyarakat, khususnya masyarakat di wilayah Madiun. Oh ngono. Sudah 30 hari para prajurit TNI dibantu oleh masyarakat melaksanakan karya bakti mligine di Desa Nggaron, Kecamatan Balirejo, Kabupaten Madiun dengan sasaran meliputi renovasi rumah tidak layak huni, perbaikan jalan, pengaspalan, perbaikan jembatan, drainase, pembuatan gapura, renovasi masjid, renovasi sekolahan, pemberian paket sembako, operasi katarak, pengobatan umum gratis, vaksinasi, donor darah, dan lain-lain. Oh ngono. Nduk, dengan demikian sudah jelas, sudah nyata bahwa karya bakti TNI merupakan wujud cinta kasih TNI dan Bapak Yudha Margono kepada masyarakat untuk menciptakan persatuan gotong royong manunggalnya TNI, pemerintah dan masyarakat untuk memperkokoh kejayaan NKRI yang tercinta. Nah, ngono ya, Mak. Elok. Durunging bab nuwun sewu ngopo sebabe wayang iki digelar ana ngarep sekolahan SMA Negeri 1 Mejayan. Mergo pancen Bapa Panglima kuwi ngibarate kaya tembunge wong Jawa lali sumber ketiwasan. Gandeng panjenengan mbiyen nate nggayuh kawruh ngudi ngelmu ana SMA kene, bareng ripalungguhan iki dadi piyayi luhur, ora lali karo cikal bakale, anggene tresna karo sekolahan kaya mengkono kuwi. Iya. Malah digaweke joglo. Ora mung digaweke joglo, ning uga ditanggapne wayang kaya bengi iki. Iki sebagai pancingan. Ini merupakan instruksi dari Bapak Panglima. Ing atase Bapak Panglima wae wis nyontoni nanggap wayang kaya ngene iki. Yen SMA ulang tahun kok ora wayangan kuwi kleru, Nduk. Iya. Aja sok klerokne ngono kuwi. Matur nuwun karo panitia diparingi fasilitas. Sembah nuwun. Dasare Madiun kuwi penonton wayang minded niku saestu Pak Yudha, saestu Pak Panglima lan Bu Vero. Menawi panjenengan kepareng memberi mandat utawi dawuh dumateng para-para supados wayangan niku terbuktinipun nadyanto iki ning tengah dalan parandene penonton wayang sing kepareng rawuh semene akehe. Ini menjadi bukti bahwa penonton dan masyarakat Kabupaten Madiun adalah salah satu promotor lestarina budaya wayang Indonesia. Iya. Ngono, Mak. Arep nembang apa? Saurunge aku engko ngaturi Pak Panglima kelawan Ibu Vero wong panjenengane piyayi budaya. Iki ana dagelane, ana bintang tamune. Ya apa? Mas Gareng Semarang ning jumenenge tak suwun dikurmati nganggo ya kuwi dangdutan karya bakti TNI. Oh, dangdut karya bakti TNI. Bawanipun kula nyuwun Ibu Sukesi Rahayu mengko dangdute digarap kur. Ya, siap. Yen dangdut Jales Viva engko bareng karo Pak Yudha. Ya. Monggo Bu Kesi mangaturake lagu utawa bawa pangkur karya bakti TNI. Mangga. Karya bakti untuk bangsa. Karya bakti untuk bangsa. Wujud nyata cinta kasih TNI. Gotong royong guyub
semoga jaya TNI. Karya bakti TNI. Karya bakti untuk bangsa, wujud nyata kasih TNI. Gotong royong, guyup rukun, menunggal dengan rakyat. Renovasi, bangun fasilitas umum, pengobatan dan sembako, semoga jaya TNI. Karya bakti untuk bangsa, wujud nyata cinta kasih TNI. Gotong royong, guyup rukun, menunggal dengan rakyat. Renovasi, bangun fasilitas umum, pengobatan dan sembako, semoga jaya TNI. Sekali lagi tepuk tangan untuk TNI kita. Ya. Piye Mas Gareng? Lho, Nggih, pas. pas pripun? Nggih, pas wong pas limbukan, pas panjenenganipun Pak Bapak Panglima rawuh, pas lagune pas karya bakti. Nggih. Waduh. Lagi iki pemecahan rekor lho iki. Rekor apa? Seorang Panglima TNI sewengi nonton wayang loro dalange loro nggone. Heeh. Iki luar biasa. Kok ya kapinujon dalange Kakang Adi. Kono kakange, kono kene adine. Mung bedone yen kono ki kondange dalang sabet, yen kowe iki dalang cerita. Yen garenge kondang apa? Kondang. Kowe arep ngonekke kondang nakale ngono ta? Ora kaya. Loh, Nggih. aja maido bocah saiki ki ora nakal tegese ora ana lambarane pinter. Heeh. Nek bocah nakal dijarno wae sing penting bocah kuwi ora kurang ajar. No. Dadi aku mbiyen pancen takoni nakal, ning lebih baik dulu nakal sekarang baik daripada dulu baik sekarang nakal. Iya. Ning meksa tak selani dhisik. Bab Iki kula pikantuk dawuh saking Bapak Bupati, Nggih. lamun to lagu karya bakti iki mau diperhatikan oleh Bapak Panglima. Alhamdulillah. Nah, ngono kuwi. Mula mau kebarung gamelan ora pati jelas, tak suwun ya sinden mumpung iki umbrukan sindene ana sing wadon sejati, ana sing jadi-jadian ya ta. Ya ditembangke ini adalah persembahan dari seniman Sanggar Seni Madangkara Bapak Panglima untuk segenap TNI di Nusantara. Lagi iki wayangan kok sindene akeh iki jane ki arep nyinden apa Dasawisma, Nduk? Ora. Akeh. Pancen zamane ngono kok. Ayo. Nggih, mboten napa-napa tontonan kok. Ya, men disimak karo Bapak Panglima mergo panjenengan iki apal yen karo lagu, apal karo gending. Nggih, Ayo. Mas. Nggih, leres. Yo. 1 2 3 4. Karya bakti untuk bangsa, wujud nyata cinta kasih TNI.
Mbok menawi wonten kirang lan lepatipun Pak Panglima nyuwun pangapunten. Betek-betekipun menika katresnanipun seniman dumateng TNI. Ngono ya Mas Gareng. Iki mau wis apik, Mas. Mung timbul pertanyaane. Apa? Nembange apik, lagune apik, pertanyaane, lah yen sinden ki ora duwe HP terus macane kok ngendi? Loh, sing jenenge teknologi ya kudu dimanfaatake aja malah awake dhewe dimanfaatake karo teknologi. Ngono ya, buktine. Ah, saiki pertanyaan lagi. Pripun? Apa sih karya bakti itu? Karya bakti kuwi apa? Karya bakti merupakan salah satu program dari TNI sebagai wujud dharma bakti TNI dalam membantu masyarakat. Lho kuwi. Kuwi terlalu singkat ora ana jabarane. Yen kanggone Gareng piye? Karya bakti itu 4 suku kata. Karya bakti. Karena Indonesia relatif aman, maka TNI terjun ikut membantu pembangunan daerah. Elok. Ya, iki, ya ini pewujudan bersatunya TNI dan rakyat. Bak gayung bersambut, masyarakat pun senang karena TNI berpartisipasi membangun daerah. Tiap tahun akan diadakan karena ini bukti TNI mengabdi kepada masyarakat. Wah, iki. Lah iki sing cerdas sing ngene iki, spontanitas ning nyatane ya iso pas tenan. Ning karya bakti tidak akan sukses kalau penutupannya tidak wayangan. Sik, kuwi manut undang-undange sapa? Undang-undangane sing kepengin ditanggap iki lho, kowe iki tak tawake kok. Sampeyan ora perlu matur ngono kuwi. Pak Yuda ki le nanggap wayang wis marambah makaping-kaping. Biyen pandemi seniman do melet-melet, panjenengane ya kepareng wayangan. Nggih, leres. Dadi ora perlu sampean ngelekke, sampean ki menyampaikan aspirasi ora perlu. Pancen piyayi budaya ya kaya Pak Yuda Margono ngono kuwi dasare kagungan garwa Bu Vero. Walah kowe ngerti ning YouTube, angger ngerti Pak Yuda Dapuk dadi Werkudara, Bu Vero dadi Nagagini. Wah, wong wedok liyane kon ngalih kok piye. Wah, aku ora iso bayangke ku wayang wong Bapak Panglima Werkudara, Ibu Arimbi, upama garenge aku entek pokoke. Sing entek sapa? Aku. Oh, kok. Lah iya. Wong kene iki matur nuwun lho, niki meriah banget suasanane karena memang betul-betul ini dari rakyat untuk rakyat. Nggih. Dan tempatnya pun di tempat Mejayan Kabupaten Madiun. Assalamualaikum Kajimbing, derek ngupaya upa wonten mriki. Sapa? Jeng Bupati Pak Ahmad Damami. lho, aku luwih seneng yang nyebut Kajimbing. Akrab ya? Loh, orang tuh akan senang disebut nama panggilannya kaya aku neng dinggon ya Dudang Gareng, malah jenengku dhewe iki ora dikondangke. Oh iya. Ora ana sing ngerti. Sing ngerti jenengku ku ya mung pegawe bank tok. Aku rino utang ya kowe ya. Yo hidup tanpa utang iki hampa. Aduh. Sumpahe nek kaya ngono. Lah jan mau Gareng gaul kok. Nggih, wajan matur nuwun kalian ingkang kagungan sekolahan, Bapak Kepala Sekolah sak punggawanipun sampun dicawisi panggenan. Bener. Nah iki ternyata iki yo ajang reuni juga, Mas. Iya. Banyak orang yang sudah jadi orang lulusan dari SMA Negeri 1 Mejayan kene. Lah, jian tenan kok, Mas. Salah satunya Bapak Panglima kepareng paring tali asih wujute pendopo Jales Viva Jayamahing kang mapan wonten SMA 1 Mejayan. Nggih leres. Turuga tali asih dari para alumni wujute mobil operasional untuk SMA ini. Lah kaya ngono kuwi. Pancen iki reuni sering tak artikan. Reuni itu dari kata-kata yang artinya re itu kembali, uni itu berkumpul. Jadi beliau-beliau lulusan SMA kini kembali berkumpul malam hari ini melepas kangen. Reuni. Lek reformasi. Kuwi kembali formasi ki tatanan yang baik dan benar, kembali kepada tatanan yang baik dan benar. Kuwi reformasi. Revolusi. Revolusi ki kembali. Volusi itu apa kuwi istilahnya tatanan kenegaraan. Kembali ke tatanan negaraan yang baik dan benar juga. Terakhir, Remason.
Re iki kembali mason iki panas ora percaya leletke lambemu panas. Ya aja nesu ngono kuwi. Ora nesu wong kene iki ilmiah kok. Ilmiah kok. Wae sak tak takoni sing digawe iki apa TNI? TNI. TNI iki apa? Loh, genah Tentara Nasional Indonesia. Ah, ku jawabane cah TK. Ning sing bener ya kuwi. Yo bener ning kurang cetha. Apa yen Kanjeng TNI Gareng? tugasnya menjaga keamanan negara Kesatuan Republik Indonesia. Kuwi T. Heeh. N. Namun tidak angkat tangan apabila diminta untuk ikut membantu negara Kesatuan Republik Indonesia. I. Sing luwih penting independen dalam bidang politik. Oh iya. Nanti TNI ora ono sing politik praktis ora ono, independen karena wujudnya selalu menjaga keamanan negara Kesatuan Republik Indonesia. Wis gak takon apa, wis tak tes saiki. Mumpung cedak sekolahan. Lah, nek kudu hati-hati kowe. Oh, aku ki kurang Sekarang Bapak Yudo setelah menjadi Panglima. Panglima. Apa artinya dan jabarkan. Nganti kleru bedil ndasmu. Sik Mas iki resikone gedhe lho. Alah aku sing nantang kok ya. Lho, yo nantang ning kok mbok yo dandim apa dan ramil kok panglima iki. Oke? Heeh. Nun sewu niki upama Bareng cerdas kleru. kudu iso. Upama kleru ya mohon dikoreksi. Panglima pangkatnya harus seorang jenderal atau laksamana berbintang 4. Ya ra? Iya. Ya ra? Bener. Lah yang bener sing cetha. Aja gleleng sik kurang loro sih an. Oke. Li, Lincah paham akan tugas-tugasnya. terakhir Ma. Nah, kalau ini beliau ini Bapak Yudo Margono iki manjing ajur-ajir dimanapun berdiri selalu beradaptasi dengan lingkungannya. Ini beliau. Aja marem dhisik. Oh, Pak Yudo ki tindak neng ndi-ndi mesti ditutke karo Sang Nagagini utawi Bu Vero. Bu Vero, apakah artinya? Vero. Nun sewu Ibu. V iki verifikasi selalu diminta dari Bapak setiap tugas. Berarti wong lanang ki lunga ning ndi selalu memberi keterangan kepada seorang istri. Ayo, ya verifikasi ya. Iya no. Oh, lah wong lanang ora tahu ditakoni bablas. Terus yang kedua, Roda ekonomi Bapak Panglima dipegang oleh beliau Ibu Vero. Loh, beliau itu ahli dalam tentara ning ekonomi tetep Bu Vero. Kowe kok ngerti? Yo kira-kira. Wah, kowe takon medeni, jawab pertanyaanmu ki mlaku ning pinggir jurang to ki. Ayo. Takoni sing enteng-entengan wae aja duh. Tenan wedi tenan iki. Aku mau urung gawe lho iki mau. Aku iki urung gawe lho. Lah lek kowe wis gawe njur kok tokke ngono wis lumrah, bukan dagelan yang profesional. Lek ngene iki spontanitas tegese sampean pancen cerdas. Aku gawe iku ya guru SMA. SMA apa? S ki sesudah SMP sebelum kuliah. Yo ora. Sik to. SMA. S iki lho apa? S iki sesudah SMP sebelum kuliah. Kuwi SMA. Ya kabeh ngerti to reng ngono kuwi. Bener apa lupa? Bener. Bener kok nesu. Ya wis. M menempuhnya dalam jangka 3 tahun. Ya ra. Ya. Dulu pernah diolor 1,5 tahun ning Bali meneh 3 tahun. A asal orangnya itu apa tuh ngarani sergep ki apa jenenge? Rajin. Asal orangnya rajin belajar dan mengikuti arahan guru, dia akan menjadi orang di kemudian hari. Contohnya akeh gini. Contohnya penjenengane Bapak Panglima terus ono wis pokoke dhuwur-dhuwur wis pokoke. Iki manggone ning Mejayan. Maki menonton wayang orang bersama menonton wayang kulit bersama Panglima TNI temanya hari ini. Lagi iki lho gareng kleru lagi iki.
Kita mergo ndredege dipirsani karo Pak Panglima lagi iki yakin. Aku pokoknya ana sing tak anteni mergo wingi ning Mabes Polri arep pamitan Bapak Panglima ora iso aku. Aku anggere ora iso pamitan wis ora cair. Aja kaya ngono kuwi, seniman ora entuk materialistis. Ora materialistis wong kere njaluk ora entuk. Ya aja omong kere ngono iki, tegese sampean kudu duwe kewibawaan. Nadyan to kabeh seniman butuh wujude dhuwit. Ning ning panggung kuwi sing jenenge dhuwit anggepen nomor 6 ngono. Lah nomor 1 nganti 5. Pancasila. Oh dadi kudu apal kuwi sih. Apa? Wong Mau apa mau? Ja. Jangan disepelekan malam hari ini dalangnya seorang dosen dan sudah master seni di ISI Surakarta. Wah, iya. Matur nuwun, Reng. Sami-sami. Lagi iki dalang matur nuwun karo dagelan lagi. Iya. Terus Yan. Yan kuwi saka tembung ya dan mateni N. Ya kuwi ya ada dagelannya. N namanya Gareng dari Semarang. Gumunku anggere penjabaran suku kata utawa huruf kok mesti enek gareng Semarange. Loh, lagi sing diarani mangan tanpa lawuh ora enak, mobil ora divariasi ya ora apik. Ning aja ngono sing jenenge nuwun sewu seniman iki lak ya mundi dawuh. Terus Janjane nuwun sewu suatu saat pancen Pak Yudha Margono lak piyayi lawas ya to. Biyen lek mirsani wayang iki ya senengane ya mesti sarungan karepmu nunggu perintah nunggu dawuh. Iki zaman milenial, Mas. Semuanya harus jemput bola. Ora entuk ngenteni bola. Ya yen bolane mara ning kowe, yen bolane mara ning wong liya. Mergo kowe ora jemput bola. Nah, publikasi itu penting. SMA iki berjaya dan apik mergo ya publikasine dari murid-murid lulusan SMA ini. You know? No. Aku ki tenan kok aku merasa terhormat lho ki mau. Piye? Mlebu rono kok dijaga ana CPM ana polisi. Wah wis begitu teko mobil kuwi plat H, Pak Gareng buka gedek tekan kene. Wuh, neng kene bareng kono disambut tentara polisi, neng kene sambut bakul-bakul. Iya. Ramene wayang mergo ana bakul kuwi. Betul, ini merupakan tontonan juga menghidupkan ekonomi para PKL yang ada. Nggih. Kejaba saka kuwi Mas Gareng. Dawuh, Mas. Mau wiwit awan aku sak kanca wis sowan rene wis apa kuwi latihan mempersiapkan lagu ya kuwi Jales Viva Jayamahe. Nalika ndek mben ana ing Surabaya ndek mben ki ning Kodiklatal kuwi mendapat evaluasi saka Bapak Panglima. Nah, iki kula nyuwun dawuh dumateng Bapak Panglima TNI Laksamana Yudha Margono sekalian Ibu. Syukur menawi Bapak Bupati sekalian Bapak Wabub kepareng nderekaken monggo minggah dateng pepanggungan kempal kalian para seniman nyanyi bebarengan nglipur masyarakat Madiun. Amin. Monggo Bapak kanthi renaning penggalih keparenga jumeneng wonten mriki. Murihatilipun wonten mrika kalawa sampun jumeneng to Bapak, mriki dereng. Monggo Bapak. Alhamdulillah. Nggih, yo disupati ya. Nggih. Aja diplorek-plereki kangenane Pak Yudha kuwi. Ayo. Monggo, dados ya. Jadi merah
dados pundi Mas ya? Niki teng ngadap mawon. Nggih, amargi Nggih. wonten dawuh lan ugi penyerahan secara simbolik Nggih. tondo tresnanipun Pak Menika. Yudo dumateng sekulan ini. Enggak. Oh nggih, menika sampun monggo, Bapak. Ah, iki penyerahan simbolis. Monggo. Nggih. Bapak. Nggih. Penyerahan secara simbolis mobil siaga dari Bapak Panglima TNI Laksamana TNI Yudo Margono SEMM kepada SMA Negeri 1 Mejayan tercinta. Tepuk tangan. Kalajengaken penandatanganan prasasti Joglo Jales Veva Jaya Mahe di SMA Negeri 1 Mejayan yang dipersembahkan dari Bapak Panglima TNI Laksamana TNI Yudo Margono SEMM. Disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan rahmat Allah SWT, Joglo Jalaswa Jaya Mahe di SMA Negeri 1 Mejayan, dengan ini saya resmikan. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera kita semuanya. Saya ucapkan terima kasih pada Pak Pangdam, Pak Pangdam 5 Brawijaya, para pimpinan utama, kemudian para pejabat utama PSNI yang ikut bersama saya, Pangdam Makassar, dan juga Pak Bupati, Pak Kepala Sekolah, dan seluruh warga Caruban, dan khususnya juga teman-teman saya, baik SMP maupun SMA, kalau dulu namanya SMA Negeri Caruban, sekarang udah SMA 1 Mejayan. Ya, teman-teman saya yang hadir pada malam hari ini, dan seluruh warga Kabupaten Madiun yang saya cintai dan saya banggakan. Pada malam hari ini, alhamdulillah saya bisa hadir bersama-sama di acara pagelaran wayang kulit pada malam hari ini, dan kebetulan pas di depan pintu gerbang. 40 tahun yang lalu saya sekolah di SMA negeri ini, sehingga sebagai wujud terima kasih saya pada alma mater yang telah membesarkan saya, yang telah menggembleng saya 3 tahun setengah, waktu itu masih 3 tahun setengah, ya saya digembleng di sini, dan alhamdulillah berkat gemblengan dari sini saya bisa seperti ini. Sehingga saya ucapkan terima kasih pada Bapak Ibu Guru yang dulu pernah mengajar saya dan diteruskan oleh Bapak Ibu Guru sekarang. Mudah-mudahan para adik-adik semuanya yang berada di SMA Negeri 1 Mejayan, dan juga adik-adik semuanya, saya selalu berpesan untuk tetap semangat, jangan merasa rendah diri, walaupun SMA saya dulu dari SD Negeri Garon, SMP Negeri Garon yang desa, kemudian SMA Negeri Caruban waktu itu, saya ternyata bisa bersaing dengan rekan-rekan semuanya yang dari seluruh Indonesia. Makanya jangan merasa rendah diri dan tetap semangat bahwa kalian juga bisa seperti saya. Makanya saya memompa semangat para adik-adik saya, para anak-anak saya, ya jangan patah semangat, ya jangan pernah merasa kalah bersaing. Ya, semuanya harus dilaksanakan dengan baik, tentunya dengan rajin. Yang tadi disampaikan Pak Dalang juga
harus taat pada Bapak Ibu guru. Karena beliau lebih berpengalaman dan tentunya beliau sudah banyak meluluskan ya para siswa-siswa yang berhasil. Saya juga mengajak lulusan SMA Negeri Caruban yang ikut bersama saya, Laksamana pertama Eko, dan juga yang juga akan menjadi Brigjen Pak Yeni Purnama. Ya, ini juga ada Pak Ketua DPRD Bekasi, ya, ini dari SMA Caruban juga. Kemudian ada Rektor Universitas Rektor Untak Pak ya. Ya, ini juga dari SMA Negeri Caruban. Iya. Ada profesor dari ITS tadi, Pak siapa? Pak Heri Supomo. Ini juga senior saya dulu, Pak Heri Supomo. Ya, ini Pak Arif ya, Marskal Muda Arif juga dari SMA Caruban. Jadi kalau kita kumpulkan mungkin banyak sekali para pejabat-pejabat yang dari SMA Negeri Caruban. Jadi saya harapkan ya para adik-adik semuanya, para anak-anak semuanya, karena yang sekarang sekolah ini pasti setingkat anak-anak saya. Ya, jangan patah semangat untuk terus berkarir, terus belajar ya untuk meraih masa depan yang gemilang. Dan ini kepada seluruh warga Kabupaten Madiun khususnya di Caruban ini sengaja kita gelar acara pagelaran ini untuk sekaligus kita melaksanakan karya bakti skala besar yang tadi sudah disampaikan Pak Dalang, yang dilaksanakan di Desa Garon, kemudian di Caruban juga, di SMA, SMP saya, SD juga kita laksanakan karya bakti, dan juga tadi ada operasi katarak untuk Bapak Ibu tadi yang sudah kita laksanakan di Pendopo, dan juga kita membantu pasien talasemia yang menjangkit pada anak-anak kita. Nah, ini supaya segera dapat ditangani. Ya, ini mudah-mudahan karya bakti yang kita laksanakan ini bermanfaat untuk kesehatan masyarakat. Ini juga wujud kebersamaan TNI bersama masyarakat. Karena TNI tanpa rakyat tidak mungkin kita bisa kuat. TNI kuat, rakyat bermartabat. Dan tentunya kita juga bersinergi dengan komponen bangsa lainnya, bersinergi dengan Polri, bersinergi dengan kementerian lembaga, semuanya demi negara kita, demi negeri kita tercinta. Sudah banyak kita buktikan, kita bisa melalui rintangan-rintangan yang selama ini terjadi, ya khususnya di COVID-19, kita bisa menangani dengan cepat, ya sampai saat ini berkat kerjasama kita semuanya. Tidak mungkin hanya TNI saja. Tentunya kita berkolaborasi, bersinergi dengan masyarakat, dengan rakyat semuanya. Mari ke depan kita selalu bersinergi dan jangan takut terhadap TNI. Ya, TNI adalah milik rakyat. Ya, jadi saya selalu berpesan, ya jangan sampai ada TNI arogan. TNI harus humanis pada masyarakat. Karena TNI berasal dari rakyat dan untuk rakyat. Ya, saya kira demikian. Terima kasih semuanya. Terima kasih atas sambutannya. Dan mudah-mudahan sinergitas kita, kebersamaan kita bisa membawa khususnya Kabupaten Madiun ini lebih sejahtera lagi. Kepada negeri kita semuanya bisa aman, damai, dan sentosa. Demikian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Atas nama keluarga besar SMA Negeri 1 Mejayan, saya hari ini benar-benar merasa bangga, tersanjung, dan bersyukur. Karena pada hari ini kita bisa melihat bersama alumnus terbaik kita menjadi seorang Panglima Tentara Nasional Indonesia. Tepuk tangan untuk Bapak Panglima TNI Yudo Margono. Beliau walaupun seorang Panglima, tapi hatinya sangat mulia. Begitu cinta kepada alma maternya. Betapa tidak cinta Bapak sekalian. Ketika sekolah menderita pandemi dan masyarakat menderita pandemi, beliau datang di tahun 2001.
melakukan kegiatan serbuan vaksinasi untuk anak-anak kami dan juga masyarakat di sekitarnya. Bahkan pada hari itu juga beliau meninggali sesuatu buat saya untuk dibuatkan joglo. Dan alhamdulillah joglo itu sudah berdiri di belakang sana. Awalnya joglo itu saya beri nama beliau. Tapi beliau tidak mau. Pak Agus, jangan nama saya kan bukan pahlawan. Saya jawab, Bapak kan pahlawan kami. Enggak. Itu loh, begitu rendahnya beliau, mulianya beliau. Beri nama Jales Viva Jaya Mahi. Itu kata-kata beliau kepada saya waktu itu. Dan yang lebih menyenangkan hati saya, nanti saya yang meresmikan. Dan alhamdulillah kita bisa melihat bersama, hari ini beliau meresmikan pendopo Jales Viva Jaya Mahi. Terima kasih Bapak yang sangat luar biasa. Tidak hanya itu Bapak, hari ini juga bisa kita lihat bersama. Beliau menyerahkan kembali tali asihnya untuk sekolah yang tercinta. SMA Negeri 1 Mejayan berupa 1 unit mobil Bapak. Semoga berkah dan semoga pula Bapak Panglima TNI berkah untuk Indonesia. Amin. Kita doakan bersama. Bapak Panglima TNI saat ini adalah perekat pemersatu keluarga besar SMA 1 Mejayan. Tidak hanya itu, beliau juga perekat pemersatu warga di Kabupaten Caruban. Kita doakan bersama, semoga suatu hari nanti bisa menjadi perekat dan pemersatu bangsa Indonesia. Terima kasih Bapak. Sekali lagi kami tidak banyak bisa berbuat apa selain hanya mengucapkan terima kasih. Semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan berkahnya, rahmatnya untuk Bapak bersama Ibu dan keluarga dan selalu sehat, semangat menjalankan tugas negara Bapak. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mohon izin Bapak, saya alumni 95 mewakili teman-teman semua yang tergabung di dalam paguyuban alumni SMA Negeri 1 Mejayan. Mohon dengan hormat kesediaan Bapak, karena seperti apa yang disampaikan dulur kula sepuh Mas Gareng kalau wau, sewengi ndelok wayang ronggon dalange beda. Untuk itu mohon kesediaan Bapak untuk menerima penganugerahan dari keluarga Pasma Jaya paguyuban alumni SMA Negeri 1 Mejayan. Bapak kita nobatkan sebagai Bapak Panglima Budaya. Setuju? Dimohon dengan hormat perwakilan dari Pasma Jaya. Yang pertama Profesor Heri Supomo, monggo jumeneng. Yang kedua Mas Imam Suhirnan 86. Bapak Kolonel Nur Samsudin 87. Mas Waras Wasisto 89. Dr. Yeni Brigjen tadi ya? Brigjen juga. Yang pertama untuk pengalungan sal sebagai tanda bukti penganugerahan Panglima Budaya kepada Bapak Waras Wasisto, disilakan. Neng Sedudo ngajak Mbak Maya. Keren, mesti rame ngono. Neng Sedudo ngajak Mbak Maya. Keren. Pak Yudo Margono Panglima Budaya. Ayo toh, dung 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 dung. Oh iya ya. Aku engko wis rapal nel kon baleni iki.
nggih. Oh. Baleni neh. Yo ning Ya. Sedudo nah yo. ning Nggih, Sedudo nah. nggih. Neng Sedudo ngajak Mbak Maya. Keren. Bapak Yudo Margono, Panglima Budaya. Penyampaian plakat wayang tokoh Broto Seno yang akan disampaikan oleh Profesor Heri Supomo, Rektor Universitas Dr. Yeni menyampaikan kata sambutan, sepatah dua patah kata. Assalamualaikum Bapak, mohon izin dalam mewakili alumni Pasma Jaya SMA Negeri Mejayan 1 nggih. Mengucapkan selamat katur Bapak sebagai Panglima Budaya untuk Madiun dan Indonesia. Berikutnya ada alumni tahun 1986 yang kami hormati Ibu Dr. Anda Hajah Kasih Fajarini, Ibu Bupati Jember, berkenan untuk jumeneng. Monggo Ibu Bupati Jember yang saat ini berkenan hadir di tengah-tengah kita. Ya. Tuh, sampun kuntur. Ibu Bupati, sampun kuntur? Sampun, inggih. Sebenarnya mau menyampaikan kenang-kenangan juga kepada beliau Bapak Panglima TNI karena beliau sudah kuntur. Monggo dilanjutkan dengan foto bersama. Nyanyi riyen no Pak. Nyanyi. Kanca-kanca wit siang sampun latihan Jales Viva lho Pak. Nggih. Tak kira wis bebas. Wah, mboten nggih. Kepiling, oh nggih, kepiling nggih Mas. Kepiling, Pak. Ngersakaken dipun anu sik dampingi yo. Cah papat. Ayo. Mbak Winong, Mbak Okfa, Mbak Uun kali Mbak Dian. Yo. Ayo rek. Ayo. Dampingi Pak Panglima lho. Ya. Yo karo mlaku Mas Dwi Puji yo diaturake. Nah. Pepiling dados.
wis wancine padha nindakake aton wis kumandang wayahe sembahyang tapi wajib dawuhe pangeran salat kuwi cakahe agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina duwe sampurna yen duhur lan asar salat saya tindakke tindak lan bisa jangkepe rayakane tambah salat sunate Jasangana iku perintah agama kelingono ning donya mung sedelo sadelan tawakkal pasrah sing kuwasa yen sabarang besok munggah suwarga Panglima Budaya Bapak Yudo Margono. wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake aton wis kumandang wayahe sembahyang dadi wajib dawuhe pangeran salat kuwi cakahe agama limang waktu wujud tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah duhur lan asar salat saya tindakke tindak magrib lan bisa jangkepe prayogane ditambah salat sunate Jasangana iku perintah agama kelingono ning donya mung sedelo sabelan tawakkal pasrah sing kuwasa yen sabarang esuk munggah suwarga Tepuk tangan untuk Bapak Panglima luar biasa. Tidak hanya menyatu dengan rakyat, namun juga menyatu dengan seniman. Nah, terima kasih. Nggih, melih no Pak. Pak Gareng, ayo, kono. Anu Pak, Madiun lagu Bangun wajib Jalasifah Jaya Mahi. mungkin mawon Dap- dap- panas melaku Oh, panas-panas melaku. Oh, nggih, siap. Ayo, payungan. Lagu payungan. Panas-panas melaku. Nggih. Siap, niku tembang lawas iki magepokan kalih Medion iki niku. Nggih, Ayo, nggih. Ciri khas, ciri khas. Nggih. Yo, Mas Dwi. Ding dung. ora arti
Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka hebat. Malih mboten Bapak. Malih Madiun maju bangun. Madiun. Madiun Madiun maju Ambangun. Ya bangun. ya ya. Panas-panas nganggo payung udan-udan ngiyup Madiun membangun. Nggih. Dereng garap Oh, kanca-kanca. dereng garap, Pak. Dereng garap. Makanya tinimbangane mungel malah kisruh. Menapa, Pak? Perahu layar. Oke. Perahu layar sih, Bapak, perahu layar. Hah, kula pun garap di. Perahu. Maka, yuk diatur kita. Asik. Monggo Vero. Isi gembira alarap-larap banyune sedoro Liya numpak prau layar iki no minggu ke pariwisata alon praune wis tengah banyu inala ora cemu-cemu karo mesem guyu ilangake rasa lukrasu ate jawil mas sepul wis sore Kita kelompok kakon awe-awe Rayokane becik bali wae Ketene sesuk-esuk kumandang nyambut gawe Numpak perahu bareng karo KRI Demorusi. Kanca iki sing gembira alarap-larap banyune sakara Anglia numpak prau layar ing dina minggu ke pariwisata alon praune wis tengah banyu pinala ora cemu-cemu karo mesem guyu ilangake rasa lukrasu kadang jawil mas puluh sore Weteng kelompok kakon awe-awe Rayokane becik bali wae Dene sesuk-esuk kumandang nyambut gawe Luar biasa. Lah, Luar biasa Malih Ibu, ngersakaken menapa malih Bapak? Oh. Non, kok rada kempling. Sing enten rada butek, Pak. Nggih. Wah, jan dina iki bengi iki sindene nganggur. lah genah yo melu joget nang kono kok ya. Lah iya nek lak ra nyuwara. Ngersakaken menapa malih Bu Biro. Jare sih sa Menapa? Jalan Kempling. jalan sih, Pak. Rondo kempling Oh, rada kempling. Rondo kempling monggo Sesuai permintaan ini. Rondo kempling nggih Pak, rondo kempling dilaksanakan iki sing nyanyi Pak Panglima lho, sawerane pundi? Iki rondone gak ono lho
Perawan kabeh, Mas. Nih, rondo kempling, Mas. Tatos. Yuk. Pada tindak pundi kadingaren tindak wae ora numpak taksi dewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Mas alias kebetulan belanjane
Mohon izin Bapak. Mohon izin Jajo. Bapak ingkang kagungan wilayah mriki ngersakaken aja dibanding-bandingke Bapak Pangdam. Ojo dibanding-bandingake. Mohon izin ya Pak Pangdam ingkang ngersakaken. Dos pundi? Bisa. Saged nggih? Ojo dibandingne. Oh, bisa. saged Pak. Bisa. Aja Kalian nuwun sewu. Nggih. Pak Pangdam. Jamin. Nggih. Pak Pangdam jumeneng wonten mriki Pak Pangdam. Pak Pang Mas Toto, Mas Farid, monggo. Ayo. ojo Ayo, Pangdam. dibandingke. Mas Farid, Mas Toto, ayo. Pangdam 5, Pangdam 14. Monggo. Yang merasa meminta harus bertanggung jawab joget. Pangdam yang satunya hobi nyawer. Sama. Nggih. Nah, Monggo turun. Balungannya sampean gawa ning kono Mas, isor wit. Ning isor wit-wit.
kasih. Jalan matur Seva nuwun. Jaya Mahe. Lagu penutup. Ya. Oh, Nggih. Jalan Seva Jaya Mahe. Ya, Cok, diaturake. Hafal kan? Apal, Pak? Pun Nggih. diapal ki sesasi kepungkur niki. Monggo, di lautan kita jaya. Ya, dados. Ombak kapal berlayar tengah samudra. Jiwa satria sing ketanam nang jero dada. Pantang menyerah jiwa kang luhur lan wicaksana. Katon wibawa tani mentengen negara. Kanthi bunga sumringah jiwaning satria. Garda terdepan pantang mundur bela negara. Kembali
Sepa. Jaya Mahe. Jaya Sepa. Jaya Mahe. Jaya Sepa. Jaya Mahe. Matur nuwun, Pak Gareng. Nggih, Bapak, matur sembah nuwun. Matur nuwun, matur nuwun. Nanti kalau diteruskan terus, Pak Nggih. Gareng nggak nyambut gawe. Kula pikantuk diskon hari ini. Matur nuwun, Mbak Yu, Mbak Yu. Wah, Pak Pangdam ling joget tenanan pokoke. Mangga. Sembah nuwun dumateng Matur Bapak sembah Panglima nuwun. lan jajarannya. Ibu Vero nggih matur nuwun. Matur nuwun, Pak Rektor. Malah menika kula pikantuk informasi untuk disampaikan kepada Bapak Panglima bahwa tanggal 6 Mei TNI AU menggelar wayang kulit lengkap dengan wayang orang dan ketoprak. Ini termotivasi oleh Bapak Panglima Yudha Margono. Nggih. Ini yang nggih. Nyuwun sewu Bucange. Nggih. Menika Bapak inggih. Rektor ITS, Nggih. Bapak Profesor badhe Saking ngersakaken badhe bawa mangke pun tibaken Nyidam Sari kepengin duet kalih presiden. Panjenengan. Duel. Ah, duet Pak. Reng. Mumpung adoh omah. Reng. Lho ana Iki nyonyaku. Oh, panjenengane Pak Profesor iki Nggih. katemben nemokne wujude kapal sangka Bambu. bambu. Alhamdulillah, anu inovasi terobosan ya Bapak. Iki wis diakui nang dunia internasional. Lah iki karena prestasi beliau juga tinggi, mula arep tak kei hadiah tertinggi presiden jadi-jadian. Gini. Nggih. Niki Ngladeni iki lho, ngladeni. Ayo. Ngladeni di profesor. sepoti. Sepot. Nah, Kutang tang tak tang tang tang. Ayo, Yo. Wah, jan. kuwi yo alumni lho, Gendongan, Reng. Mas Gareng, Hon. gendongan. Mengke meteng. Wah. Ayo sayangku. Ayo. Aja. Mas Gareng. Pak. Wih, iki Kula- anjate ambrol. Kula ajeng usul kalian Pak Panglima. Nggih. Pripun? Kangge peresmian pendopo ditumbali niki slamet lho, Pak. Iki karo Pak Profesor Heri Ah. ki arep digawe kapal yo, Eng. Pak kapal apa? Mbok. Nggo, duduk tak dikei kapal. Diwehi. Iki engko nek anu arep tak coba, tak dadekno kapal. Oh, alah. Pak Sios badhe bawa. Nggih, ngeten. Nggih. Niki anu kesuksesan Panglima TNI Bapak Bapak Yudha Laksamana Margono. Yudha Nggih, Margono Bapak Yudha Margono. niku kedah dipun tuladani kalian kaum muda-muda Leres. sedaya. Leres. Mboten namung muda-muda Madiun, tapi seluruh Nusantara. Leres. Tapi leres. khususipun kagem menika SMA Negeri 1 Mejayan. Soalipun kula nggih alumni mriki tahun Leres. 82. Nggih, Prof. Nggih. Sampun wonten laporan. Niki bahwa- nggih alumni niki. Alumni. Kowe tahun piro? WIPA apa IPS? IP. Enggak, iki ketoke dhisik jurusan SOS. Jurusan SOS. Kowe jurusan IPS apa IPA? Di Wah, aku wis ngomong to, aja golek sing gegeden. Terus ora iso omong. Iki profesor lho. No. Profesor iki. Oh, nggih, sugeng tetepangan, Bapak Nggih. Profesor. Panjenengan sinten? Kula Manohara Mutmainah. Mut.
Kok mut? Oh, mutmainah. Mutmainah ki apa? Artine apa? Disingkat mut. Wedi aku. Oh, wedi. Mboten Pak Panglima mungkin nek kula dibedil. Oh, jeneng kok dibedil. Ngeten. Jis, Bapak. Mas Gareng, dados Nggih, Bro. menika wonten uri-uri kabudayan Jawi menika pituturipun para luhur. Leres. Mbok menawi para muda sakmenika sampun sami kalimpatan, napa istilahnya Kalimputan. Kalimputan. Ngalekaken. Ngalekaken. Menika kados ngeten. Menika wonten tembang pocong ngelmu iku niku nggih. Nggih, Dar, Boten usah, boten disani. Kajenge nyambut gawe nika sapa ki mboten nyambut gawe kok. Boten mengke kula niki sing anune tibane ini pas ngidam sari mawon. Oh, nggih. Ngelmu niku napa terusane? Kalakone kanthi laku. Lah Pak Yudo Margono Panglima sedaya ingkang sampun sukses menika kedah mawi proses, mawi laku menuju ke atas boten proses. kados malik tangan, boten kados lare sakniki jalukane instan. Laras. Dados kedah proses. Dhisik sepeda ngontel, dhisik keringetan gobyos, matun daud golek napa istilahnya ngarit gitu. Sak menika jadi karena proses. Nggih, proses niku. Lajeng Kalakone kanthi laku. lekase lawan kas, nggih. Nggih. Terus niku istilahnya modalnya niku napa niat yang jujur, niat yang tulus. Untuk apa? Untuk mengemban amanah dan menjadikan sukses di kemudian hari. Harus dipegang teguh. Lajeng tegese kas nyantosani. Tegese kas nyantosani kalau kita niat yang baik itu sehingga akan menjadi lebih kuat. Leres ngomong. Leres. Terus Setya budya pangekesing durangkara. Nah, kalau kita berbuat baik mulai dari awal sampai akhir, apa yang kita ucapkan sama dengan apa yang kita jalankan, maka kita nanti akan sukses. Semua bilai, semua rintangan akan tersingkirkan. Itu adalah sebagai toladan senior-senior kita yang telah sukses. Amin. Kowe nyapa kok meneng aku ya melok ngomong. Sik, saiki ngene aku arep tekok kowe senengamu apa mau mutmainah. Mutmainah. Senengane ngemut bareng sing ra genah. Piye to? Kok ngemut bareng sing ra genah, ora ora iso dicekel. Nggih, Mbak. Senengane nyanyi gending apa, Mbak? Mangga. Lho kok monggo iki kaya manggane kaya arep diombe apa diuyuh apa piye. Lah kula niki cara Sik ngene, Mbak, sampean mulai mau kan dali-dulan. Aku iki arep nganu Mas Gareng. Napa, Pak? Sing sampean dhisik cangkrimane dikekno aku lho, tak bedheki situk tok ae. Monggo. Bedane antarane godhong kates karo wong wedok wis kene iso sampean engko cair. Wis. Cair. Ya. Menawi godhong kates menika nggih tamba sayang, ngoten lho. Lho, kok iso? Nggih no, jamu. Oh, jamu. Terus nek wong wedok? Nggih tamba sayang. Lho, kok malah ngesel-ngesel kuwi malah. malah. Bedane kok. Bedane ki opo? Lah bedane napa, Mas? Kula wis gak cair lho, nek gak iso jawab. cair ya wis penting mengke transfer ya. Iya. Lho, Godhong ki cair lah. Godhong kates tamba saya yen wong wedok marake saya. Lah, kuwi bedane ngono. Nek yen iki marake ngemprok-emprok, Pak. Tapi ra resiko lho, Reng iki. Kula mau nganu, Mas. Nggih. Dadakan kok mriki. Aku mangkane serik rada dina iki. Lho kok mau enak men to? Kok serik napa? Nah, serik kula wau jam 8 sik ning Medion mriko kok. Oh, kono. Nggih, mungkin iki wau terus ditelepon kok. Karo sapa? Wong mendem-mendem niku. Lho. Lho sing nelpon kowe iki dudu panitia to? Mboten butuh enek terop kan mriki kok kula. Wong mendem-mendem kuwi. Lho partisipasi. Wul kok niku wau. Oh, wul to. Malah wul. Nduk, turut ana. Oh, nggih, monggo. Berarti sing iku mau guru ngerti ya bedane ngene Mas Gareng. Das putih. Dadi nek godhong kates biasane nek arep nyate kan dicampurno daging. Iku biasane ben empuk. Godhong kates. Nek wong wedok pikiran dhewe. Ya, pikiran dhewe. Dicampur nggih gumantung umur ya niku. Ya, pikiran dhewe wis iku, Pak. Intine ngene, ini cekak aosipun Pak Dalang, Pak Cahyo pun tadi nyuwun ngapunten. Niki kula namung badhe anu nawon setunggal nih kali Mbak Emut niki, Mbak Emut. Manuhara mawon, Manuhara. Lho kok manuke huru harap itu? Nggih, kula badhe anu nyidam sari cobi. Saged nggih, monggo. Monggo Mas nyidam sari. Duh. Nano. Duh nggih.
Duh wong ayu bepujaning ati kaya ngene wong kang lagi nandang asmara. Jane salah nek gandeng profesor bener. Iya pancen kancane Prof Sarwanto. Ben gandrung karo awakmu, gandrung. Pokoke nggih. Pramene awakmu arep Mbak Mut. Gandrung. Apa to awakku dhewe. Bener Mas Gareng ya? Nggih leres. Pun Pak niku jenengan entekke mawon. Lho, nuwun Ora entek aku. nuwun sewu Pak Profesor, ngapunten nggih. Menika kula dipun gandreng kalih niki. Gandreng apa gandrung? Niki nek niki digandreng mawon. Gandrung ngonone aku ya aku apa Pak. Gandreng iki pitik apa piye? Lah nek Duh dewa Jawa takon. Aku mau bengi ngimpi apa? Sawing mak mami. nuwun sewu Pak. Nuwun sewu. Ayo Mas. Ning ndi? Kula badhe ngeteri sontek Mbah Kong niki. Ora roman ra paten. Aku ngimpi apa ya mene Lah diruduk. iya, arep dijane pinggir kali bareng. Jenengan ki kedahe ki bersyukur. Apa? Entuk gandengan wong ayune kaya aku uleng-ulengan sak caruban ngene iki ya matur suwun. Bersyukur ayu-ayu le gunake piye? Lho, ya streaming no, Mas. Oh, streaming. Mosok virtual. Iki virtual kok ya. Besok kapan ketekan jejer lan wong ayu. Manutopun Kakang Yai. Isih Kang Mas, kula dipun pangku kados nganu Sri Kandi ngoten nika lho Kang Mas. Nah, iki iso ngadeg ora lho? Aku mau bengi ngimpi. Iki ora kaya wong diabetes to, Rek. Niteno mangku jadi-jadian ngene iki. Eneke aku ya dibersyukur kok ya. Bersyukur. Tapi kan ngene iki bebas problema, bebas masalah. Bebas masalah. Mengatasi masalah tanpa masalah. Iki takono di streaming apa ora? Di streaming no. Iki bojoku nonton sesuk ora ngekeki aku lho iki. Jenengan iki ngono ki ya. Umpama iku nakutha tanpa prau sasat saraing jalotri idam sari Tepuk tangan itu Bapak Profesor. Umpama sliramu sekar melati aku kumbang nidang sari. Umpama sliramu arep kiwang bagus aku kan bakal
Ben diterusno sing gak anu mau ya. Aku leren soalnya sabetan ya. Nggih, pun nderaken. Matur nuwun dumateng Bapak Rektor ya. Kelingan nalika tahun kepungkur 2022 Dies Natalis ITS menggelar wayang karya baru yaitu wayang hibrid yang dipersembahkan oleh para guru besar ITS. Amin. Sembah nuwun dumateng Bapak Rektor ITS nggih. Mas Bareng, Mbak Manuela. Damar mancung dipun cupet. Oh, tak kira nang sejudo ngejak maya. Ora. Nggih, damar mancung dinupet mangke pun tutukaken malih nggih, Mas. Nggih. Lampahan pamundhut saking Bapak Panglima nenggih parikesit jumeneng ratu. Nah niku. Muga-muga iki donga sing apik untuk kesejahteraan dan kemakmuran NKRI yang tercinta. Amin. Ngono ya, Mak. Kabeh entuk pangasing Gusti ingkang nyipta jagat, Nduk. Iya. Muga-muga sembodo Kang Jinangka rahayu Kang tinemu Basuki Kang Kesti. Ya. Sang Patih Sigra Hanata Bari